Doyan ora. Alah jarne kowe ndemben wis nglamar ning bank kono. Aku nglamar ning bank BCA yo minimal pendidikan SMA. Lah kowe opo? Aku lulusan kuliah yo. Heh. Piye? Lulusan kuliah betul. Oh iya, kudune iso ya? Kudune iso dipekoki berarti. Heh. Lah sing dipekok yo. Heh. Aduh. Piye? Lah ki apa kono enek apa kaya berpenampilan menarik ngono lah. Lah kowe berpenampilan tidak menarik ngene lho. Oh, bagi aku saking omeh meh rondo, meh rondo. Rondo, rondo, rondo. Meh rondo, Mas, ya tapi. Ceplosan iki lho ya. Mari yo kulinone. Enak ora to, gawean. Rakitan ngancani kowe. Alah ora iso lho. Yen kaya aku ngene iki yo minimal yo jaket kulit, sepatune kudu wis resik, ireng, genah profesional. Ora kaya kowe kuwi sarungan lho wis ra level. Eh, arep mumet, mumet aja. Eh, bayar sih, Mas. Ya Mas dibule kan. Lek kurang matane lho. Ngene iki. Alah. Alah yung, alah yung. Iki Dik. Iki Dik, jenenge Dik. Lho, gelokane, Mas. Kayane kan badi kok ndi? Obrolan nek banyak putih bayar kurang. Tamu putih ra ST mlakno nesu ya. Iya iya ya kan tok ana kaya ngono. Tamu tuane iki teh ST iki. Oh, obrolan ra apa-apa iki. Iki lho. Enak. Masa? Yo, rasane kaya enak iki lah. Yo wis spesial. Iki lho gorengan. Wis spesial lah. Oh iya, gorengan ya. Monggo-monggo lah. Ya wis tak kirim. Wala, lek iki kopiku yo entek. Ngono entek ya. Langsung dijak ta yo. Orang ya. Ora wis dijak sih. Entekne mbake guys. Masuk. Engko bayare nek tahun baru, nek aku oleh mbak nomor ya ta. Lho ini mbak nomor piro? Lah kowe ngene mbak ra oleh ti. Lah kowe main yo ra oleh lah. Buka terus to, buka is. Lho iki mau nesu-nesui apa cen taune rene apa lagi pisan? Yo ngono kuwi Mas, wong saiki. Yo. Nom-noman zaman saya orang harmonis yang mulai. Lah ya, warna sosmed tak terus. Lah ya, sosmed guys story. Nyata ni bukan orang ini. Iya, orang harmonis yang nombor zaman gue loh, aku harmonis. Orang tu banyak putih aku minimal lemon sekuas ya loh. Sekuas ya. Minimal aku lemon sekuas. Orang ni zaman ni masih ada lemon sekuas. Aku dengan kape ya, orang kape. Kape nanti. Nong leng he yo yo. Kalau ni cina aku prohi malah ni malah. Gi. Tuku nene ndi tempemu? Nawe Tony iki ono. Tony tempe bonglek. Kurang ono. Lah iya piye tempe regi ya iya. Ora kok sik iki lho aku ketmu nyekel ludet arek sing ngelungi kok ora iki lho. Lek. Eh, arek mandi lek. Apa? Eh, toilet. Nang apa? Toilet. Nang ndi? Ning toilet. Apa? Eh, apa? Toilet, cuk. Salam lho, jine anakmu. Omar ono. Omar ono kok to? Arwanto wis ngajeni ngono lho ya. Eh, kene lho. Eh, perapatane lho. Oh, ora sok. Bae cilik mati. Mesti cilik. Nek ora tok jalan di tempat to. Ayo. Piye, opel kabel cilik ngono? Iki ki nggo duwe korek apa ora? Kok ompor nang semet kene. Wis semet mbak udut kok. Oh, ora. Heeh. Mbak cilik korek to, Mas? Mas musik yo ora peka ngono. Aku nggo korek siji tok, Mas. Siji tok iki gede. Nanti. Nanti. Gede. Sambungan lho ya. Wis kok opo? Iku gelemparan ro aku ora. Ngopo? Iya aku nante. Ora aku sih aku. Iki tempe mu maksud opo iki? Lah nek tempe kota niku yo beda. Lah mangan jiran entek ra aku sih lho iki. Iku Mas gopo bae? Ora. Kok entek iki sing basir wek. Salah opo? Salah opo iki jenenge ya. Ya wis karo taune lah wis opo. Iya. Oh iya kan tau buat timur kayak lagi. Oh orang itu tak kira selali ya. Selali ya. Iya pakai. Aku jadi kan dana jualan. Ora. Ini masih sekolah kali kok. Ora. Ora iso buat suap nih aku. Aku mau buat jauh omongan ibi. Buat jauh omongan apa nih mau. Enak uang lewat mesti buat kongkong tau mau. Buat timur kayak aku loh. Jujur loh. Hei. Es buat. Alah lah kau bentukanmu ya. Apa ya? Kok gak boten, Om? Hah? Ora aku. Kulo sudah dah kata lho teng mriki lho. Masalah ora, aku wis leren. Enak lho. Ora, aku wis leren. Cuma dengan teniki nake Surya. Ngono. Dadi Surya ya ya. Ben ra udan. Dalan. Lho, malah udut Suryane, malah bojo murkene. Aku ra udut lho. Iki temen marah aku atuh lagi. Tapi kok abu sih? Racun. Lah, sini tak racun iki. Wis ngojo iki mesti. Iki temen nak pandelmu ya. Iya toh. Ayo. Iki beras kene berarti mangan terus. Yo matu kan iki. Lha iya. Nang bisnis iki. Eh, iki penapanan wae. Iki aku yo wis ndang anakku bayar SPP. Apa dhe anak? Wae iku anakku 7. P
aku angkat. Oh, celoro juga ke panti asuhan. Celoro ini kok bocil sih? Iya, celoro ini anakku. Nah, aku ini dangbang bayar. Dan aku ada bayar, aku bojoku teko. Aku yang gunono mas, masan aku yoke, yang mau mas. Ayo, aku ini dang utang, dang bayar. Ya gak kan utang, dang bayar. Tapi ini gitu ya mas. Ora ya, mungkin dong karena gagal saya sukses ini leh musik ini pegawai anyar ya lo iki di training toh mas dang dia ya, ngerti lagi sih ngerti lagi lagu sih lo ini ada mas bakarnya peteng membakar lemak ngerti lagi sih lo ini apa bukunya malaikat hati toh tuh sak yuto 850. Oke, mana ya? Lah sak yuto 850 kuwi iki klali terus kok. Lah kan jelas 500 lah. Alah ra mungkin. Oh iya bungane 100% lah. Nah, bunga kuwi akeh makane kita dibayar. Bang Ucut apa Bang Tut? Jangan dibayar yo. Kopi ini enak, Mas. Kopi. Ora ya, kopi to? Bot kudu kopi sih. Lah kan dibayar utange. Aku jane nggone Mbak Dirya, nggone Mbak Anu. Terus ini kene. Projut long keringanan kan? Ora iso. Sesuk lah Mas kebayar setengah. Sesuk. Nggih. Heeh Mas, mending ngono. Nah ngono. Oh tekan Mas iki ya, mending ngono ya? Mending ngono Mas. Nek ra ngono ora dibari engko malah. Yo. Sesuk bayare 500, kudu 500. Iya, di 500. Ora 500 aku gak. Iya. Yo. Ya, 500 ya. Kopi iso. Engko iki bariklah enek sak rombongan teko genah. Nah, yo. Kalau apa biasanya enak sih ini? Enak. Oh berarti pesennya akeh, aku dulu ya enak ngasilan loh paling ora. Oh itu 500 ya? Iya. Jadi ya cok 500 saya deal. Tambah minyak. Ah. Terus yo? Aku balik udah mubeng sih. Kau nih anu mas? Bungkus. Hah? Orang kaya gue uang dia, wae. Aku harus nih gue nembak dia, nih kedai ambil narik isi. Begini. Wah, tetep kayak gini sih yo? Oh iya iya iya. Iya. Ah, untuk kak, lebih terasa kamu bohong. Ini tempe lagi tak ikil mas, kan dia mau. Kadang-kadang. Kan dua sih, tak parah di gue loh. Kena kemahan seminggu ya. Iya. Semua nombani ya. Kan diingin orang tante mas ya. Ini tempe dia ingin berarti. Oh, orang. Ini kan tetap ya, kesehatan itu berita makan. Dua sama, ngetek ini saya balik. Oke, emang tak rin alam, mas. Jangan pergi kita putih pergi. Tak kok meneh. Lah iya ane Mbak Dea gara-gara iki. Lah iki lho. Ya Mbak Dea kene tutup lho. Ngalah kok ya tak dodoki buka. Oh. Turu warung apa, Mbak? Heeh. Taune ngono kuwi. Piye Mas, musik iki jare nyanyi bisu tok nek arek cangkemane ya, Mas. Lah pripo jare nyanyi? Mas teng ngomong to. Request Mas tak garap. Request Mas. Wis ta, aku nek pare nyanyi yo nyanyi. Alah, mbok wis kok. Bali sik rasa karo-karomu yo. Iya, iya. Hati-hati yo, Lek. Iki sekali bahan ya, walah yo. Iya, khusus bangun sih. Anu om, aku nak enak pelongan ya om ya. Ah siapa? Paling ngepel, apa nyapu nang ya sih om. Ya ya. Jadi. Rasa. Oh pengen nih. Bukti ya bukti bangsamu. Ya balik sini aku ya. Oke. Ke atas om. Piye? Piye ya? Piye sok radik dit dibayar gua apa? Eh, tak ada nih. Gua ya, Bang. Sesok itu. Piye sok piye? Dibayar mumat. Heeh. Sesok ta. Tidak tindo. Ya wes ulis. Oh wes ulis. Tindo sing kena wes duduke kan. Heeh. Wes ya, terus anu, alasan. Ya. Mancing. Mancing ya ta. Kowe melu rasuk. Melu ra. Aku tanggapan iki. Tanggapan apa? Tanggapan di. Apa aku anu bare tanggapan langsung bable mancing. Ya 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 oleh. Kok tasku gitar tak isine mancing. Ah, gitu ya. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Heeh. Aku paranono ta. Iya. Gampang. Lah ki ketoke kaboke nggih. Aku nater motor nggih. Lah ngomong. Dan nyopir wis tak tukoke rokok, tak tukoke wedang. Lah iki ra peka belas kok. Ketoke kabok wong nggih. Kabok apa? Piye? Anu ki lho, nang Facebook ki lho. Ayo. Di sapa nang Facebook sapa? Sesuk iki dhewe mancing nang pantai ki lho, sik. Nah, iki lho. Jenenge Pantai Ngelamboron. Sabron. Ngelamboron. Ngelamboron. Yo yo yo. Pokoke semini-mini. Dene piye? Dene piye? Agak macet asik. Ya, iya ya. Berarti ada yang besok hindari Bang Ujet, melayu nah, aja. Berarti ada di tetap ini loh. Nah, jadi gampang aku tak nggak ada ini STNK, WKB itu gampang. Apa dia pilih itu? Ya, pilih tau gak aku. Pilih tau gak ini gak ada ini ya? Aku punya lah, rondo. Gue, Peter Nah. Halo, melu. Kenan lo? Aku parah rono. Parah ini sih, so. Eh, itu kenan orang.
Pacitan lho. Gelera mek aku dolan adode ora grene iki kok. Lah mula kok kuwi ben dolan aku tak jak. Omah kuwi paling wetan lho, perbatasan Jawa Timur, Mas. Lah. Oh. Saya keblabas kok santai lah. Nek mau mantre dur tak bayar 50. Lah ini balis lek. 50. Ah lah. Jadi mbok bayar kok kene gur 75. Lah piye to, Mas? Amane 50 to, Mbok. Oh, jenenge makarya. Ayo. Wis sing ngedeng ya, Mas. Wis sing ngedeng. Pejajane 75. Bayar kok kene ado. Iya. 100 ngono piye? 100. Yo, yo lah ngopo lah 100 lah. Wis nek 100. 100. Iya, 100. 100. Iya. Tapi yang isine 0. Bener bisa. Apa? Orang yang sih dihibur kok nyanyi. Wah, kok seru lah, ini dia bahas rencana sesok gitu loh. Alah, aku sedih rencana-rencana kira sih dong, Oma. Tandang nih, sesok toh. Jam 4 kaya, sesok kaya subuh. Ya, subuh. Terus? Sholat sih. Sholat sih? Baru sholat toh, ini warungnya ditutupi gue terpal. Blet-blet-blet ketutupan terpal. Ya, terus? Anun. Terus? Oke, mau gue mas, Pak? Yes, nyala. Oh, ini tamu loh. Kok ini kas musik ya, Pak? Iya. Anu, pesan apa? Ini yang ten es teh, kapal api, lawu, susu lo. Anu STW. STW. Masih napa? Karo sing paling favorit to le. Oh, iki sing paling favorit niku serai, jeruk, naskar, mie, plus jahe 2000. Yo, anu he, bingung aku. STW nek niku. Lah kiri STW to. Masih STW to, Mbak? Iso dua STW to. Niki wis segone Mas. Kironan iki, Mas. 500an lah karo kowe. Yo. Pak Tibom nek ning kene wae. Apa? Ini gini bayar rondo-rondo. Bar ki rondo tenang wae. Iki kok bar kok pengajian ada tanggo sarung ngono iki. Hah? Bar pengajian? Belayat. Bar layat. Oh, sapa sing ngene to, Dok? Sendoke gedhe nang ning kok. Ora ndok cilik iki lho. Ya wis enake lah. Cah cilik wis ndok cilik wae. Asta yo, Mbak. Iya, ya gaweke. Piye? Aku pesan, Dok. Nyanyi urung aja iki piye to? Lahira omahku adoh, Mas. Nyanyi urung, Dok. Omahku adoh. Lah cilik kok ngene lah. Aku mbek kok tak kene to. Wis blabas ki no. Sis mini. Sik Mas, Mas iki yo. Jok opo? Ompone, asake wae sing. Yo, arek teh, kopi, lawu, susu, sajen, serai, kopasus. Jok. Jok montor. Mata jok montor kok ana motor kok. Ganti es teh. Es teh. Seret banget hawane panas ning kene. Gelas cilik ya. Agres dhewe mah kok kancane iki lho. Lah ya wis lah. Mas sing ngamen-ngamen iki. Ora kok iki lho. Wong kuwi yo. Apa kelan mung simbah. Liyane sing cekel gitar abote nang kan srigis lho ya. Lah ya srigis wae. Rek opo opo sing dibaca. Das das. Ayo kok ngono nyepeleke simbah. Kaya ngono jare les simbah nang Korea. Simbah nang Korea. Simbah iki telung sasi nang Korea. Entu-entu anu opo nang Korea? Mungkin sih ngalahin maling ya lho. Sampai kecekel maling itu. Kecekel maling ya lho. Bener loh. Masih kecekel maling kelaten ya lho ya. Ayo. Ayo bayi maling apa ya? Maling apa ya. Jadi dia mau nunggu. Ayo. Untuk rambut. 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 Dan karapnya. Karapnya. Mbak. Apa? Ini kan aku teh belas cilik lantai kok belas gede. Belas cilik apa ya? Kowe iki lho rek kamu lek kancamu cilik sangen awakmu kuwi. Kowe cilik no arek cilik. Wes, wes. Lah lah. Apa? Iki lani jagongan ku mancing kok tekan dilema. Ha iya, di mancing kok, Sob. Lah iya iki piye to? Yo gas kok wis lali piye wonten yo sulis. Iya sak sampe titipan dhuwit ya to ban ket buta gondrong kemo to? Lah iya. Lah kok gentekan kene. Kok tutup? Kok tutup? Aku bisa, gak bisa. Rupanya sih kayak bal basket yang rambut. Ini rambut. Ambe jaji. Iki musik-musik. Kok sing wae jagongan-jagongan iki lho. Coba nih. Aku iki diinbox. Diinbox Facebook karo Mbak Sri.
Jadi ngejak dolan aku ndak sering limbuk. Sering limbuk iki tangane lho. Oh alah yo nek sangen foto profil iki. Lah, tanduk blek petek ngono di zoom iki lho. Alah gunan ge tak pe. Sering limbuk mantap. Mas. Apa? Kok jenengan pripun to? Lah pripun? Wedang kopi kok banyune adem nang ampas tok iki. Lho to nek. Ampas tok. Jom. Kah. Tak kira gua gunanku tau mas, baik gunanku barang tau. Oh iya lah, baik pokok mas.